Brata kok menghibur acara pernikahan iki jane ngalah berkah. Ben sing rung duwe bojo ndang entuk jodoh ngono lho. Oh ngono ya Mak. Utamane dalange no. Iya. Pinuju gegerati esone amarati. Tayangan ki ngejak arep ngenekne pengajian no. Oh iya. Astabrata buka pengajian. Oh iya, jare Al Astabrata. Oh iya. Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi umur pinten, Bu? Umur 22 tahun. 22 tahun sekarang menempuh pendidikan di mana, Bu? Wonten UNESA Surabaya. Jian. Iya. Ngono iki dhek ngene. Aku besok iki Mas Heru lho. Oh, Aku besok lek duwe anak tak jeneng Jidat. Oh, iso jidat iki. Terus melek anak iku Jian. Iya. Gape cita-citamu setinggi langit, gape langit mengumpulkan bintang. Oke? Amin, amin, Yo, amin. ngledek mrikone meleh. Wah, niki mosok dadak tekoni karir barang iki. Sinta, yo. Kaya kuburan sadari sanutarno sarangin matane aku jejeran sadani masana sadani dipelame orang patos benane. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah amma badunduk anakku sing setinik-tinik anakku kang bangen tak tresnani nduk limbuk ana dawuhmu apa mak leren sawetara ora ketang tur sak kemprangan yo nok ngono perkara lakon Pandhawa syukur mengko kena ditutuke sabubaring limbukan nanging kang luwih bagus sing luwih wigati aku karo kowe ngaturake apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan ngono ya mak ya ning kang angga sepisan piye ayo dina iki bengi iki anakku kowe limbuk tak derekake ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur kang jero iya
Kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya Mak. Nggih. Ingkang wis malembarake keberkahan, kenikmatan ya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga aku karo kowe sak rombongan bengi iki ya bisa sowan tinimbalan ana ing adicara bengi iki. Ngono. Iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa Mak? Piye? Bengi iki mengeti adicara apa? Iki ngene ya Nak. Bengi iki acarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi tasyakuran pernikahan. Ngono ya Mak. Tasyakuran pernikahan. Banjur sing didhawuhi temantene sapa Mak? Nun inggih menika temanten kakung nun inggih menika Kang Mas kula, Kang Mas Adik Yudhistira Kosman. Iya, SST. Ngono ya Mak. Anak kedua dari Bapak Abdul Muin Kosman dan Ibu Eika Bu Heimi. Iki dari Makassar. Dari Makassar. Lah banjur melawan. Kaya tinju melawan. Temanten putri ya nun inggih menika Mbak Yu kula Mbak Yu Fitri Wahyuni STRT ya anak kedua dari Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah Sohibul Hajat dene akad nikah Kang sarta temu manten wis ditindakake kaleksanan ndek wingi no. Ngono. Akad nikah temu mantene wis di tindakake wingi tanggal 8 Oktober ya ana ing gedung wanita. Ngono ya Mak. Lah iki banjur Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah acarane bengi iki mung kari rupian-rupian seneng-seneng hiburan menghibur tamu undangan, menghibur keluarga besar, dulur adoh, dulur cedhak. Dikelumpukke bengi iki manunggal dadi sawiji ya. Nonton hiburan Kang sarta ndongake pinanganten kekarone. Ngono Kang wis kasembadan pinala kramakake ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Bola awake dhewe wis sak pantese lamun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Karena ora iso matur apa-apa. Aku Kang sarta kowe sak rombongan sowan ning kene aku makili rombongan ora iso matur apa-apa kejaba mung mengucapkan terima kasih yang sangat banyak kanggo keluarga besar Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah Sagutra sekeluarga besar. Ya. Ingkang wis ya kuwi maringi kapercayan kanggo amake dhewe sak kanca. Kinen paring lelipur. Awake dhewe ketiban sampur, kinen paring lelipur, gelar kelir gantung gong. Kinen paring hiburan kanggo seluruh para sutresna budaya, wabil khusus pecinta wayang kulit. Wabil khusus ana ing Alaladan Sombron ngene ya Pak. Pancen bener kaya mangkono. Iya ya Mak ya ngestake dawuh. Nduk piye? Kaya ngene iki direwangi wong tuwa. Gelar hiburan kanggo mantan kekarone. Kaya ngene iki tegese Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah wis gugur kewajibane dadi wong tuwa tumrap anak. Ngono ya Mak. Ya. Merga yen ora kleru anggonku ngaji, yen ora kleru anggonku sinau, wong tuwa kuwi duweni kewajiban tumrap anak cacah ana 3 no. Ngono. Cacah ana 3. Iya. Kewajibane wong tuwa angga sepisan ya kuwi paring tetenger. Tetenger sing becik, paring asma kang apik tumrap anak. Ngono ya Mak. Kaya iki Mbak Fitri Wahyuni. Ngono. Kang sarta Mas Adi Yudhistira Kosman iki jeneng sing apik, asma kang becik. Ngono ya Mak. Iya, Mbak Fitri Wahyuni. Yen ora kleru anggonku merdekke Fitri iki saka tembung fitrah kang artine suci. Iya.
wahyune saka tembung mahyu tegese kanugrahan. Ngono ya Mak. Ki jeneng sing apik, jeneng sing becik. Ya. Lah banjur kewajibane wong tuwa angka loro saramunge paring tetenger sing becik tumrap anak. Kewajibane wong tuwa angka loro ya kuwi nyekolahke anak sak dhuwur-dhuwure. Ngono sak cukupe. Nek SMA wis ngerasa cukup ya cukup. S1 cukup ya cukup, S2 lan sak panunggalane. Ngono. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Lah banjur kewajibane wong tuwa angka 3 sing pungkasan ya kuwi ngrabekke karo anak. Kaya bengi iki. Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah direwangi ngundang awake dhewe sak kanca. Rupiah-rupiah iki ya ragate ora sithik. Iya. Direwangi nganggo duit buahan. Iya. Iya Mak. Mula awake dhewe ning kene ngaturke panuwun tegese wis pundhat, wis purna, wis gugur kewajibane wong tuwa karo anak kok wis wani rabi. Ya tegese wis wani mandiri pribadi, ora gantungke kebutuhan sehari-hari tumrape wong tuwa. Ngono ya Mak. Ya ngestokake dawuh. Sowan komplit kanca-kanca sing kagabung Asta Brata Asung Panggonta Brataning Kautaman. Oh iya. Saka Jalan Masrib Bandung Kidul. Ya. Kecamatan Nganjuk, Kadipaten Nganjuk. Sowan komplit no. Iya. Pengrawe sinden wayang gamelan komplit ditekake rene. Disumbutke karo Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah nggone kagungan kersa kok no. Iya. Pasugatan Banyumili. Ya. Sugo gupuh lungguh aruh datan nguciwani. Dan perlu dimengerti juga no. Awake dhewe iki wis yen ora kleru nek adicara ning Sombren ki adicarane apa ya? Agustusan mau bersih desa ya nek dhewe ning Sombren ki. Bersih desa? Bersih desa ngono kae. Ya. Kae sing ngusulke awake dhewe pentas ning Sombron ke nek ora kleru manut dawuh Sinatompa ya Sokibul Kajat. Oh Pak Sutaji. Wis kedua kali kae ya. Wis 2 kali awake dhewe ning Sombron ya. Wis sing ngusulne pertama ya sing kagungan dalem, sing kagungan kersa Pak Sutaji ya. Ngono ya Mak. Sing pertama kalinya awake dhewe sowan ning Sombron biyen, kuwi Pak Sutaji masih menjabat menjadi kami tuwa. Ngono Pak Wong. Terus sing taun iki ketua panitiane sing wingi kae bubar wae kae genti Pak Mudin. Ngono. Mergo Pak Sutaji wis purna nggone dadi kami tuwa. Weh ya. Dadi iki ngiras-ngirus ya, menyelam sambil minum air ya. Siji tasakuran pernikahan, angka 2 tasakuran purnane Pak Taji anggone wis ora njabat dadi Pak Wo. Ngono. Iya ya Mak. Wajib disyukuri wis tidak menjabat sebagai Pak Kami Tuwa. Ya, ngene iki ya calone Pak Sutaji sok bakale kagungan putu wis ayem ning omah momong putu. Ya, sing tak sawangi dudu sapa-sapa no. Ya, sing tak sawangi ebesku, bapakku dhewe. Ya, kok wong nek wis duwe putu ki katresnane wong tuwa ki malah tresno ning putu timbang anak. Ngono. Iya Mak, ya ngestokke dawuh. Anake Mas dhewe kae, kuwi wis putune bapake awake dhewe kuwi nek wis tresno apa-apa putu. Iya, ora wurunga Pak Sutaji juga seperti itu. Wah, iya Mak, ya ngestokake dawuh. Dadi Sombron biyen sing ngusulne ya Pak Sutaji anggone gelar-gelar gantung gong. Biyen ning Sombron terakhir sing taun iki ya bintang tamune nek ndak kleru ya Mbak Lucy bengi iki Asta Brata dan Mbak Lucy diboyong ning daleme Pak Sutaji. Wah, iya Mak, ya luar biasa. Kaya ngene iki jane awake dhewe ya ngalah berkah saliyane nyuwun sewu awake dhewe ning kene iki ya diparingi rejeki karo Pak Sutaji Kang sarta Ibu Pariah. Kanca-kanca dualang sak yoga sak sindene Asta Brata iki nak mayoritas saka kanca-kanca Kanoman. Isih jomblo durung duwe pasangan kabeh no. Ngono.
Ya, Dadi Astabrata kok menghibur acara pernikahan iki jane ngalah berkah. Ben sing urung duwe bojo ndang entuk jodoh ngono lho. Oh ngono ya, Mak. Utamane dalange no. Ya. Ya, Aku ki wis ngrumangsani wis 20 taun. Ya, 20 iki saka tembung selawe, seneng lanang wedok. Oh ya. Oh iso itu pokoknya cangkeme dalange pokoknya penting mandi ngono lho, Nduk. Iya. Iya Mak ya. Ya ngestokke dawuh 20 iki ukurane wong. Kanjeng Nabi mbiyen yo 20. Ya. Ning awake dhewe ndak kesusu no. Ya. Ora kesusu ya. Sik pengin nyawang endahing donya. Lah ya. Ya ngestokake dawuh. Ya Mak ya. Dadi Astabrata ngene iki akeh wong pengrawit sing single bagus cakrak-cakrak kuwi yo gong duwe bojo kabeh. Oh ya, mayoritas sinden-sinden Astabrata yo ngono ya. Masih banyak yang jomblo ya, masih banyak yang perawan ya. Perawan ting-ting pojahitan. Lho ta, yo ting-ting to no. Ya, Mula awake dhewe ning kene wis ora arep matur apa-apa. Siji diniati tambah dulur, loro golek rezeki, telu ngalah berkahe keluarga besare Pak Sutaji Kang Sarto Ibu Pariah. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Ndonga banyu mili no. Ya, muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara pernikahan ing antaraning Mas Adi Yudhistira, Kang Sarto, Mbak Fitri Wahyuni. Muga-muga anggone mbangun bali wisma, membangun bahtera rumah tangga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Iya, amin ya rabbal alamin. Bisa mewujudkan ya kuwi baiti janati, rumahku adalah surgaku, satemah ing tembe mburine enggalo pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jalma wujude putra. Yen lanang dadi putra kang soleh, yen wadon dadi putri kang solehah. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teko mrene yo. Merah hati
Wes kau kene Wes wadah suwe Batara pisan Ayak rungu kabare Sanjai wadah lalen Bukan saat di ikan Yang pinuju Dedek lagi SMH Darah akhir Wes mari jangan Muka-muka Pansakan Hatiku tapi tenang Namun hati rokan hati Mari tangan Mula siro Ikro tanya Kejalito Oi Oi Adicara tasakuran pernikahan gelar adicara wayang wis ibarate tumbuh oleh tutup ana ngono ya Mak. Wayang minangka ora mung dadi tontonan ning uga dadi tuntunan tumrap penguripaning manungsa ana ing sadroning bebrayan tuntunan uga tatanan kang akeh filosofi wayang kang bisa digunakake diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari ngono ya Mak. Wayang saka lingganing tembung wajib sembahyang ngono ringgit Sunan Giri sing anganggit ngono lah yen dalang saka tembung ngudal piwulang sing becik piwulang sing utama diwedharake lumantar media wayang ngono ya Mak. Dadi apa wae lakone apa wae ceritane sing dikelirne ning dikelirning pentas karo dalang kuwi ceritane mesti ya kuwi nyeritakne tumrap kabecikan ngajak menungsa supaya tumindak sing apik duweni budi pekerti sing luhur ngono apa wae lakone kaya bengi iki ya Sokibul Hajat ya Pak Sutaji ya kuwi ngersakake lakon Pandhawa Syukur utawa sesaji Raja Suya ngono ya Mak. Ya dadi kaya bengi iki uga Pandhawa Syukur uga mengku filosofi piwulang sing apik piwulang sing becik amar makruf nahi mungkar amar tindakno makruf perkara sing becik nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Wah iya ya Mak ya ngestokake dawuh sing bener bakal jejer sing salah bakal seleh. Iya Suradira Jayaning Rat Swabrasta tekaping ulah Darmastuti. Ngono ya Mak. Dadi dalang kuwi nek ning bahasa Arab kuwi sinebut dalah. Oh dalah. Artine dalah yang memberi petunjuk. Oh ngono ya Mak. Iya kuwi nek basa Arab ya. Dadi dalang karo mubalek iya kuwi jane tugase padha no iya mulang perkara kabecikan ning nek mubalek bedane mubalek kuwi langsung berhadapan dengan audien ngono nek dalang dipantulne lewat kelir dhisik dipantulne lewat wayang dhisik lagi nyang penonton. Wah iya kanca-kanca Astabrata yo kreatif iya iki nak sasi-sasi sepi to no iya sasi-sasi wis mlebu rendeng iya tanggapan wis ora kaya Agustus September kanca-kanca yo ora gelem nek meneng sithik ora gelem oh no prai wayangan ki ngejak arep ngenekne pengajian no oh iya Astabrata buka pengajian oh iya jare Al Astabrata oh iya sing duwe gagasan sing nyaron kuwi Gusti Yarno kuwi asli wong pondokno kuwi oh ngono berarti usul karo aku wingi anu bar buka pengajian gitu buka pengajian dibanderol sih nek ra kuat wayangan lagi pengajian ora ketang buka rego 15 juta dhisik ngono ora sapa kuwi tiyar kuwi lho sing nyaron kuwi iblis kan ya lah ya penabuhe yo nganggo klambi koko ngono wis kopian ngono sing dene yo jiblapan ngono nggo iya ndane yo cangkeme wong sing ra seneng karo aku ya
Ayo. Ya, sinden-sinden komplit kok. Ana Ci lu 4 mo 6. Ya, ana 6 Widowati ketambahan Mbak Lucy Brahman. Iki sing wis sold out utawa wis ya kuwi menikah lagi beberapa no sing liyane isih single isih durung kambon wong lanang. Iya. Senajan awake dhewe wis kulino sowan ning Sombron, tidak ada salahnya jika dikenalkan di keluarga besar Pak Sutaji. Ayo nyekel mic. Sinden andin dalang. Ayo, nyekel mic. Wilujeng dalu, Dik. Ayo. Nggih, dalu Mas. Perkenalkan di keluarga besar Pak Sutaji, gitu. Niki mendapatkan mantu orang Makassar. Siapakah nama Anda? Nama lengkapnya? Nggih, tepangaken nami kula Dwi Kumala. Dwi Kumala, ana sarine ora? Mboten. Weh, Dwi Kumala. Sakmenika sampun menikah nggih? Sampun. Pinaringan putra pinten? Setunggal. Cowok napa cewek? Cewek. Asmane? Jihan. Jihad. Jihan Gabriela Prameswari. Ya. Panggilane sapa, Bu? Gebi. Hah? Gebi. Gebi. Saiki anakmu umur pira? 9 bulan. Lho, 9 bulan. Nggih. Oh, 9 bulan bar lahir ya. Nggih. Yo. Ya, mosok balik lah. Ya, mbok menawa betah ning jero. Iya. Dewi Kumala luar biasa. Wis pinaringan putri cewek. Ning lerek ana meneh. Ayo, nama lengkap, Bu. Nggih, saya Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi, umur pinten, Bu? Umur 22 tahun. 22 tahun. Sekarang menempuh pendidikan di mana, Bu? Wonten UNESA Surabaya. Semester pinten, Bu? Semester 7. Prodino apa, Bu? Pendidikan Bahasa Sastra Jawi, Bu. Weh. Ya ning lho ya ora Bu, wong aku lanang kok. Ya. Ya. Sik dijelasne sik aku kering. Kaya apa, Mbak? Apa? Wah, itu bagi seorang perempuan. Nggih, Panggilan sebagai anak perempuan. Niku kan zaman dulu to nggih. Kok lah terus lek lanang ki piye celukane? Wah nek sing li nek sing nang. Biasane nek kira-kira nang. Oh iya. Ya nang. Kentang kenang. Endang kentang ilang. Tang truk. Lagi Kok undang anak kurang ngono. Lagi iki lho dalang kok dikundang bintang tamu. Lah panjenengan kan padha karo anak kula sing barep to ya. Ayo no. Niki kan ngenalne putrane sapa jenenge Jihan. Iya. Ngono iki dhek ngene. Aku besok iki Mas Heru lho. Aku besok lek duwe anak tak jenenge Jidat. Masa jidat iki. Reno melek anak iku Jihan. Iya. Gebi lah ngono wae lah. Ya. Belum kesusu anu ya, kok ya. Apa itu menikah ya? Iya, belum dong. Lulus dulu. Berkarir dulu. Nggih. Uji 22 tahun ini sih dawa jangkai. Betul. Ya, terus kinerek kono nih. Ya, Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Ya, nama lengkap sapa, Bu? Kula Sri Wahyuni le. Weh, iso le ya Mas ngono lho. Nggih, Mas. Mbak Sri Wahyuni sekarang umur berapa? Masih 25 tahun. Wes sabaraan. Masih kecil. Sabaraan saliting ya karo aku. Nggih. Sudah lulus program studi apa wingi penciptaan ya? Musik. S2. Nggih, alhamdulillah. Berarti sekarang julukannya Sri Wahyuni SSN MSN. Masya Allah, tabarakallah. Aja marem sok tambahi doktor. Amin, Dokter Sri Wahyuni SSN MSN. Iya. Lho, mau S2 kok guyune malah bekar ujian. Rabimu kapan? Bismillah tahun depan. Ya, berarti wis duwe calon. Sampun menika. Ya, wong ngendi? Wonogiri. Tonene Wonogiri domisilimu ning Nganjuk apa Wonogiri, Bu?
Nggih Wonogiri mawon. Napa Solo ngoten? Oh, ya wira-wiri nganjuk barang. Nggih wirawiri no. Oh iya. Ngeboti kanca-kanca. Ya, luar biasa Sri. Wis lancar sampai hari H ya Sri. Amin, pangestunipun ya Mas Akbar. Wis lamaran ya Sri ya. Sampun tak dongakno sampean ya entuk jodoh sing apik. Amin. Ya. Sing baik-baik. Ya. Aja nakal ya, Betul. dilereni nakale. Betul. Wis umure wis 25 ke atas. Wis wayahe tenanan karo wong wedok. Ya rasa kesusu rabi. Sri, tapi Sri, yo kowe aja nambahi perkara. Mergo akbarke obang entut tak salah. Sik karo Deni bener-bener nih. nuturi kancane Mbak Lus. Kaget nyun saya Mas Akbar. Iki Sri tenanan to iki? Sri Iki anak wedok iki tan arep budal tenan. Oh, nggih. Payune dagangane tapi kademen karo budal. Kaya Masih do terus. Lah iya. batinku sing dek nyanyi request patah hati iki sapa? Nika mboten tiyos. Alhamdulillah, muga-muga diparingi jodoh selawase. Amin. Sampai kagani-nani. Amin. Wes. Pangestunipun nggih, matur nuwun. Niku kondongane malah nuturi kula kok. Nggih kulino, yo gantian to. Sampeyan biasanya nuturi aku nuturi sampean. Wong jenenge kanca lho, Mas. Nah kali di Lereni wayahe tenanan. Iya, Menentukan masa depan. Nek sampean sukses ki yo enek wong wedok sing ngancani sampean saka 0 sampai sukses. Ngono lho. Lah biasane ora tenanan. Biasane gur dolanan tok Mbak wong wedok. Alah, ora percaya. Kaya ngono. Ora saiki tak urus dia ora. napa? Mosok kuwi diarani omongi wong wedok nggih dolanan tok omong iya ora. Mboten no, Mbak. Mboten salah. Wanita itu kula nggih rumangsane to. Ibu itu kan dia seorang wanita. Iya. Nek kula nggih dolanan wong wedok padha karo nglarani atine ibu kula. Sampean ki padha karo kualat karo Betul. ibumu. Nggih to. Ora pareng ya. Mungkin dia mau mencoba, beliau itu mau mencoba dulu ya. Lek karena cocok berlanjut kan dia masih muda. Nah, Ya dah? ibaratnya mencoba dulu ki karakternya. Saling mendalami. Test drive. Lah, apa ki langsung ujug-ujug gleng-gleng lah. Malah nyonyor kabeh kok. Nyenyor kabeh. Lah nek mencoba-coba kan gak bagus Mbak, semua wanita dicicip-cicipi ra sido dituku. Loh, ora dicicipi terus ra sido dituku lho. Yang Ya. artinya mencoba ini tidak harus mencicipi. Oh, lah ya nek Mas Akbar dicicipi kok ora dituku ya diserani bakole. Aja cerewet anjinge. Iya. Anjinge. Sering ki buka perkara ancene kowe iki. Penis payu dhisik koncone didak. Andinge. Iki kok yo nuturi neh iki kok. Wilujeng dalu selamat malam. Nggih, wilujeng dalu. Wah, nama lengkap lho iki wis ro kabeh. Deni Denko. ya, Deni Wulandari ya nek asli KTP ya. Nggih. Wah, anakmu piro yo? Lagi loro, Mas. Rencanane 5 arep nambahi, Pak. Wah, Nambahi donga, Mas, nambahi donga. ini ki ora yo setan membo menungso ngene iki. Ora Mas Gojek, Mas. Wah, jana loro cowok cewek-cewek Cowok sedaya. Cowok sedaya. Nggih. Luar biasa. Nama panggilan saja siapa dan siapa? Anakku, No. Abi sama Wisang. Wah, apik-apik. Anake sindene jenenge apik-apik ya. Iya no, kayak wayang no. Wah, iya. Abi dan Wisang. Iya. Semoga saya bisa menyusul besok mendapatkan jodoh yang terbaik ya, Mbak Dewi. Amin, aku ora arep nuturi Mas, sampean wis seru jawabane. Iya. Ayo kita reke. Kaplo awe. Ayo angawe kancan dewe. Ayo. Ayo wilujeng dalu selamat malam, Bu. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalam. Nama lengkap. Kula Yovika Listiarisma. Panggilannya siapa? Yop atau Bika atau Lis atau Risma? Wis sapenake wae. Yop mana ya? Nggih. Nek ibumu kayak bulis ya. Nggih, leres. Jenengan kok pirsa? Nggih no jagungan mau sonten mriku. Oh, nggih. Daleme kayak pundi? Kula saking Ngawi. Umurnya berapa? Baru 23 tahun. Oh iya 23 ya. Ya, 23 Iya, bener. kok. Ya bener 23. Ya 23 tahun. Terus sudah lulus?
Alhamdulillah sudah. Lulus. Wisudanya bisa Oktober kata-katanya ya? Iya betul. S1. Iya. Kamu jangan kesusuk mengenal cowok dulu ya, Bu ya. Betul. Nah, kejar karir dulu. Iya siap. Piye Kembangkan kamu karir. mahasiswa ora ning kenal cowok. Ning iki dalane omongin jajal-jajal lho lah. Kowe iki wis arep sudah ora ning mengenal cowok. Maksudnya niku nakale kandhekane ning aku ngono lho. Yo, Oh, iya, iya. jangan sampai rekan-rekan kerjaku merasakan kenakalan seperti yang saya alami. Ya, Oh iya iya pinter. Pinter ya. Masuk ya, Bu ya. Iya. Perbanyak relasi, gapai cita-citamu setinggi langit. Gapai Siap, langit amin. mengumpulkan bintang. Oke? Amin, amin, Yo, amin. mlerek mrikone meleh. Wah, niki mosok dadak tekoni karir barang nggih. Kowe kualan. Oke, maksudnya pun pemunden, kudune kula nyontoh mriku ngaten lho, Nah, kan oke. karirnya sudah di atas. Wilujeng dalu Bu Parsinem. Nggih wilujeng dalu. Kula mboten tanglet napa-napa, kula namung nyuwun pangestune mawon. Nggih, Nggih, kula kaliyan kanca-kanca sing tasih single gedabel niki. Nggih, Mugi-mugi enggal pikantuk jodoh sing sae. amin. Iya, sing sae satemah saged nyuntuk anake Pak Sutaji. Amin. Ya, wah jan ngono ki wong tuwa iki cekak aos no. Ya, sing penting mula diarani sepuh ki asepe ampuh. Oh ya, disuwuni berkah pangestune. Ya, sadurunge Mbak Lucy jumeneng ngaturke sak langgam dulu, diuntukkan untuk penganten. Oh, ngono ya, Mak.